Aku mayang dhek kerja, aku mayang dhek kerja. Yo. Nek ketemu ming nek pas prei we sok tak jak pit-pitan. Yo karo anak-anak kuwi. Oh ya ora apa-apa dienggo menjalin apa? Napa? Apa? Kok cengenges tak kamplong. Padake ora wong mayang ki angel mah cengengesan. Lho ora iso ngomong ta nek ana Bu Agnes. Menjalin apa ikatan keluarga Apa iki ngudak apa? Ngudak ndasmu kuwi. Tak kira nek ngudak iki lho. Apa? Tak kira ngudak panganan. Ora, arep saru kowe ya. Oh, Lha nanti kae. Bintang tamune Pak Marwata. Iya. Ayo dibawani wiwitane